Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki sampun kula kirim undangan Google Meet wonten grup WhatsApp nggih. Monggo ngecek swantane niki mireng sedaya napa mboten? Mireng Nggih, mireng. Ingkang dereng buka kamera saged dibuka. Nuwun niki sampun wonten cukup murid. Lajeng kanggo mimiti asinanem menika monggo ndedonga rumiyin saged dipimpin kalian pandonga Mas Januar. Kanggo pasinaon dina iki ndonga kawiwitan. Nggih, matur nuwun. Ingkang sepisan dilengke terus kalian Pak Aryo nggih ngenani prokes urip sehat. Nek arep mangkat sekolah ya adus, lali. Kabeh kuwi kudu dilakoni supaya pandemi iki enggal rampung. Lajeng niki nggih sampun monggo lelagon sarengan bareng-bareng. Setunggal kali tiga. Suwe ora jamu godhong suwe ora Ketemu sahabat online. Alhamdulillah kabeh wis semangat di sekolah nemotake materi ingkang kala wingi sampun diaturke sarangan yaitu ngenani pawato nggih. Kala wingi nyebutake unsur 5W 1H. What, where, when, why, who kalian how. Apa, pengendi, kapan, kenong apa, sapa, iki. Sapa sing wis tau ngerti omah joglo ta? Kula Pak, Apa kuwi omah joglo? omah Jawa Pak, larang regane. Wah nggih, omah Jawa sing larang regane. Lajeng wonten mriki saged disimak sareng-sareng nggih. Niki Pak Aryo wonten mriki badhe ngaturaken materi teks deskripsi omah Jawa. Bisa menelaah teks teks deskripsi ing siswa bisa gawe teks deskripsi nganani tema tertentu. Monggo diaturke kalian Pak Aryo, temani wingking-wingking. Lajeng niki deskripsi yaiku sawijining wujud tulisan kang ana sesambungane karo pambudidayane penulis kanggo menehi peprincian. Nah, intine ning kene iki menehi rincian cirine. Disebutke kanthi gamblang supaya wong liya kuwi ngerti. Sakjroning deskripsi penulis mindhake kesan-kesane. Mindhake asile pengamatan lan rasa pangrasane marang pamaca. Ya, wangsul wonten mriki. Iki gambar apa, Cah? Omah joglo Pak. Omah joglo. Joglo kuwi apa, Cah? Omah wong Jawa jaman dhisik. Omah wong Jawa jaman dhisik. Nah, iki iso ditemokke apa ora? Tase nanging luwih sekedhik, Pak. Oh, tasih nanging namung iku jinis omah tradisional Jawa sing katon prasaja lan digunakake minangka simbol utawa penanda status sosial. Jadi zaman semono kuwi wong bangsawan kuwi duweni omah joglo sing sae sing pungke lan larang regane. Amarga wewangunan kuwi gawene ora gampang tur ya ora murah. Omah iki duweni keunikan yaiku payone kang dhuwur lan duweni saka wangun papat iki sing diarani saka gunung. Keunikan liyane yaiku duweni payon kang dhuwur kaya gunung. Nah iki lho Cah, niki ketinggal. Nggih ketinggal Pak. Nggih, niki gambar skema omah Jawa joglo. Nomor 1 ana sing diarani pendopo, loro pringgitan, nomor 3 dalem agung. Dalem agung iki ana A, B, C, sentong kiwa, sentong tengah, sentong tengen, lajeng nomor sekawan iki gandok. Iki ngarepe ning kene gedhi. Lajeng nggih. Nggih. Lah niki ketinggal mboten niki? Nggih Pak. Nggih Pak, nggih. Niki jenenge pendopo utawa teras niki istilah sakniki jenenge pendopo. Dumunung ing ngarep dhewe, fungsi utamane kanggo nampa tamu. Perangan iki tansah dibuka tanpa ana wates ruangan. Ana payon gantung kang amba mentang nganti tekan pojok payon
joglo saengga ora kena soroting srengenge. Ruangan iki uga digunakake kanggo ngrembug sawene perkara kang asifat kadonyan. Biasane pancen iki ing jaman saiki nggo nampa tamu cah. Niki Pringgitan. pringgitan nggih, pringgitan kuwi mapan ana ing antarané pendopo lan dalem. Diarani pringgitan amarga saka tembung ringgit tegese wayang. Dadi apa cah ruangan iki diarani Dalam agung. dalem agung. Wujude persegi, tinutup dening tembok ing patang sisine. Perangan iki minangka perangan kang paling penting. Lajeng sentrong utawa kerobongan. Ruangan iki minangka ruangan kang istimewa. Ing wiwitane fungsi utama ruangan iki sakliyane kanggo ngasuh uga nggo nyimpen maneka wulu. Nah, sing mburi dhewe mau diarani apa, Le? Napa? Kandok. Gandok nggih, gandok kuwi papane ning mburi dhewe. Nah, iki pun mlebet wonten tulisan kathah. Niki salah setunggal contoh tulodo teks deskripsi. Mas Januar tulung diwaos rumiyin. Arsitektur pewangunan omah joglo, seni arsitektur ora mung babagan seni konstruksi omah, nanging uga minangka wujud nilai lan norma masyarakat pendhukunge. Katresnané manungsa ing cita rasa kaendahan semono uga sikap religius kawujud ing arsitektur omah joglo. Istilah joglo iku dumadi saka cengkorongan bangunan utawa saka guru awujud tatang cakak utama kanthi pangeret tumpang sanga utawa tumpang telu ing dhuwure. Struktur kang kaya mangkene iki saliya kanggo sangga struktur utawa utama omah. Uga minangka sanggan payon omah supaya bisa awujud pencu atau piramid kang kuat minangka padhasine omah iku Pondasine. lamun kerukunan lan matsinam. Niki tugas kelompoke ngeten. Wonten soal nggih. Soale ingkang sepisan nggih, pun tulung dimirengke sedaya ingkang sepisan kelompoke wis dadi tulung digoleki tetembungan sing angel wonten ing saklebeting teks deskripsi omah to nggih. Monggo kawiwitan nggih. Sampun sedaya nggih. Ampun, Pak. Saged diwiwiti nggih. Kula sarke melih menika soal ingkang kala wau. Monggo kelompok sinten ingkang siap jawab. Kula, Pak. Nggih, Mas Restu nggih niki. Nggih. Nggih, diwaca sik soale banjur dijawab. Monggo. Apa kang kok ngreteni nggenani omah joglo? Nani omah. Lho, nggih, jawabe menapa, Mas? Joglo iku jenis omah tradisional Jawa sing katon prasaja digunakake minangka simbol status siswa Sosial atau siswa. sosial saka bangsawan Jawa. Biasane mung diduweni wong sing duwe padha akeh. Omah joglo napa padha material lan nggih, lan terus lahan amba dadi larang regane. nggih, terus Andarna jenenge apa Jawa joglo. nggih. Jenenge omah joglo yaiku joglo limasan lawakan, Ya, joglo sinom, joglo jompongan, terus joglo pangwitan. pangrawit, Nggih, Pak. terus Mangkurat, terus joglo Hageng, ya, lan joglo Semartinandu. Pendopo. terus ana meneh sing diarani pringgitan. Pringgitan kuwi apa, Mas Januar? Amarga kerep digunakake kanggo nggelar wayang kulit. Dalam agung wujude persegi lan tinutup dening tembok ing patang sisine. Sentong ruangan iki minangka ruangan kang istimewa.
gandok utawa pekiwan. Ya, Kapane ana ing mburi dhewe. Timang pitakon kang ana sambane kekuatan ing dhuwur ya sing diwaca Mas Januar. Soal nomor setunggal, apa kang dikarepake saka guru ing wewangunan joglo? Ya ning jero enten terus. Nomor kalih, apa kang dijlentrehake ana ing wacana deskripsi dhuwur iku? Ya mestine kabeh wis saged ngudari terus. Nomor 3, apa kang dikarepake menungsa kudu nyonto uripe kupu? Ya sing kono mau ora etuk sombong terus. Nomor sekawan, apa gunane gendongan ing perangan omah jero? Ya ngelingake mau dinggo salat nggih terus. Nomor gangsal, apa maknane saka geder? Ya enek lajeng kira-kira ana sing arep nyimpulke pas kinaon dina niki napa mboten? Sajroning deskripsi penulis midhakake kesan-kesane. Mindahake apa midhakake? Mindhakake kesan-kesane. Mindhakake asile pengamatan lan rasa pangrasane marang pamaca. Wacana deskripsi omah joglo ing dhuwur jlentrehake sifat lan sakabehe keprincen wujud kang bisa ditemokake saka objek. Nggih, matur nuwun. Ning kono ngemutake yen awake dhewe kuwi digambarake kaya uripe kupu. Sanajan maune elek ning jebule iso ndadekake uler, maune uler wujude elek terus dadi kupu kang endah. Kuwi ya awake dhewe nek iso-iso ya dadi urip kuwi ora sing mewah-mewah. Ampun paham sedaya napa dereng nggih? Sampun paham, Pak. Sampun tenan napa mboten? Monggo tesih wonten wekdal. Sampun? Sampun. Nggih, matawi sampun. Monggo sinten ingkang badhe ngaturake kesimpulan saking sedaya niki wau? Mas Restu saged napa mboten? Saged, Pak. Nggih, coba. Ing pasinaon iki sampun disinau nggenahi wacana deskripsi omah joglo sing duwe sing saperang lan pendopo pringitan dalem agung sentong lan badhek sing Gandok. ruangan kuwi duwe fungsi lan makna filosofi dhewe-dhewe. Matur nuwun diaturake wonten mriku. Yen kala wau pancen wacana deskripsi iki ngemutake awake dhewe pentingi perangan-perangan kuwi sing duweni makna filosofine dhewe-dhewe. Mlebet wonten penutup nggih. Tugasipun nek kala wau sampun tugas lisan kelompok kagem tugas penilaian sikap, ajeng wonten penilaian pengetahuan kalian penilaian keterampilan, mengki dibuka mulih ing Google Form utawa dikempalake pasinaon menika jam 7 dalu wonten Google Form melih. Lajeng wonten napa luput kalian salah ucap wonten pasinaon menika Pak Aryo nggih ngaturaken pangapura amarga kabeh kuwi menungso kuwi ora ana sing sempurna ya Le. Niki menawi sampun monggo dicekapi. Monggo Mas Januar melih saged ditutup pasinaone. Kanggo mungkasi sinau monggo dongamane kawiwitan. Cekap. Nggih, matur nuwun. Kula nyuwun pamit sugeng enjing rahayu wilujeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.